RT 3 RW kali panjenengan sedaya kasuwun hangunjuk toya benter sarta dahar lampinan ingkang sampun lumarap wonten ngarsa andika sami kanthi kula sumanggaaken kanthi ningali ringgit wajucal sedalu atas ingkang badhe katindakaken dumateng panjenenganipun Bapak Dalang Ki Surono Purbacarita Jangkepeng Rawit saha seniwatingipun kanthi nglampahi lakon wasi Jaladara saestu saking kadang panitia saha keluarga agung warga Dukuh Kloso RT kali RT 3 RW kali kaborongaken dumateng Bapak Dalang. Para tamu kakung kawula ingkang bagya mulya hamba bilih saking kawula cekap semanten kathah kekiranging ngatur saestu awit legana kawula titasawantah jalma wanaka manungsa limrah ing handaping pawiyatan kiranging nata parama sastra kiranging subasita mugi diagung paksama panutuning atur wedal kula wangsulaken dumateng kadang pangandaliwara nuwun matur nuwun wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para pemimpin sepuh, para beri sepuh sagunging para lenggah, para tamu kagungan hobi, mekatan kawalau adicara utawi atur pambagya harja saking para kadang panitia ingkang pun salirani nggih panjenenganipun Adimas Bayan Agus Setiawan. Pripun para lenggah para tamu kagungan putri adicara candhaipun nuniji srah tinampi tokoh wayangan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Lurah Mulyanto saha panjenenganipun Ki Dalang Surono Purbacarita keparenga hamargidaken menggah adicara srah tinampi kunjuk dumateng adik ingkang kepareng mekta tokoh pewayangan keparenga cumaket wonten mriki sak sampingipun panjenenganipun Bapak Lurah Mulyanto. Ngapunten Pak. Langsung. Ngapunten Mas. Langsung.